Ya monggo sareng-sareng mos napa menjiwai tiba dados kitab tiba niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali ya sing gadah Shahihus Simtid Duror. Alhamdulillah utawi sakabehane puji lillahi kagungane Allah Al-Qawi kang kuat Al-Ghalibi kang menangan. Menangan niku maknane ora tau kalah sing kersane Allah mesti terjadi ya wa ghalibun ala amri. Al-wali zat kang banget sayange, banget ngurusi. Maksudnya wali ku sayang utawa ngurus nggih. Mulane diarani waliul amri sing ngurus urusan apa sing ngurus urusan. At-talibi tur zat sing nuntut sing golek misale Allah talibun laka khairan. Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Dadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sing sangka kata baksu. Al-waris dat sing maris. Dadi kowe kok ben nak mati wis kabeh bali ning Allah. Inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha. Al-manihi dat sing paring. Mulane bahasa Arabe peparing minhah. Dadi ana wong nak entuk beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa minhah, berarti entuk peparing. As-salibi kang iso dedel sing iso ngilangi nikmat. Jadi Allah ya apian, tapi nak kowe saenakmu dhewe Allah nganggo status salib yang bisa menghilangkan nikmat itu, napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil kaini Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa? Kainun barang sing ana. Wal baini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda Allah pirsa. Jadi kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda Allah pirsa. Nafas untuk apa, kowe ngidu kanggo apa, yang keluar dari fisik kamu apa, semuanya Allah pirsa. Wazaili lan pirsa barang sing ilang. Wazaibi lan barang sing budalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ape surup. Mulane jare Nabi Ibrahim inna la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal mailu lan barang sing condong sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa taliu lan barang sing muncul. Mulane darene tulu usyamsi mergo muncul fa huwa taliun. Wal gharibu lan barang sing surup. Mulane darane hurubus samsi. Wa yuwahhidu lan ngijekno mentauhidkan ing Allah sapa anatiku wong sing ngucap wasami itu lan sing meneng. Jadi wong saleh-saleh iku ngomong ya ngomong tauhid, nak meneng ya mikirno napa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong ya urusan donya, meneng ya mikir donya. Wal jami itu lan barang sing atos kaya watu, barang kabeh ya maca tasbih, wa dzaibu lan barang sing cair kados banyu. Sangka kata dzaba yadzubu dzauban maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak, doroba maknane gerak. Doroba iku lafaz sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba, gawe napa? Doroba. Kados napa? Inna Allaha la yastahi ayyadriba. Maknane ayyaj'ala napa? Ayyaj'ala. Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa? Ayyadriba napa? Yadribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Bi adlihi lan adili Allah apa asakinu barang sing menang. Wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadli Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Dadi gamane manusia yang aktif kadang menang ya mergo fadli Allah, engko gerak ya mergo fadli Allah. Dadi gamane kowe menang ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Kados napa walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah. Tapi Allah ngendikan wa huwal ladzi yatafakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Dadi kowe aktivitas ya kersane Allah, gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Nah nek ora usah mbok kedingin teman-teman wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakimun te Allah zat sing bijak. Azharo kang ngetokno sapa Allah badi ahikamihi ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaiban lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib. Wong kere melarat ra ndek dhuwit elek ra payu rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus dhuwit akeh guyu pantes ora ndek apa-apa nak guyu kok bianter. Nah iku Allah kabeh sing ngersakno napa? Iku ajaib apa?
Ajaib. Aku nak anak presiden guyon iku cek biasa, anak iki gede guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat ora duwe dhuwit. Duwene sarung tok ora kober kaosan nak guyu. Banter napa? Nah, iku keajaiban napa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan tapi Allah iso ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh iku ya rada angel modifikasine rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Iku tetep iso wae. Kok Allah tetep annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa tetep Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih, santai wae napa. Bengak-bengok. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'atsur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka, saya bisa bikin orang tertawa, abka dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya wis ngono pangeran kersane. Mulane nek ana santri guyu mbarno wis iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis anggap bae ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti hadil qalibi ing dalam nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Arti maknane kolab tu haikal tu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini, ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing finazuril aini. Ya tak warai ben dadi wong alim, ya dunya iku mesti ana loro, ana hakikat napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal napa? Dipasrai akal. Tapi manusa iku ya kedikte utawa terkooptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus yaitu hakikat dan zahir. Napa hakikat dan zahir. Misalnya gini. Rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa buta terus ditutuki kentong ben butane mire ya ora ana ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nadhuril aini. Hakikate ya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi enggak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah iku wajibil wujud, tapi ra kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimpiqiati yahsamu dzamanu napa ma'a. Ana fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Ya di sini ini jenenge Allah sing nertibkan itu semua fitarti bitarki bihadhil qalib. Nah itu dasar ilmu tafsir, nggih dasar napa ilmu tafsir. Mulane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya. Napa? Ar-ra'i yang melihat nggih, ra'in fa huwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, nggih. Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok faida asyamsu ghoribah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ra pernah tenggelam. Tapi di istilahna Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu ghoribatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nadharil aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikate ora tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i yang melihat wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum karena ndak menyentuh hakikat. Paham nggih? Enggak menyentuh hakikat. Nah jadi beda misalnya aku kayak wong-wong darani kuwe. Wah, santri-santriku do hafid. Ai fi ru'yatihim apa? Utawa fi dzannihim apa?
Utawa fi yakinihim al khati, dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita koki, apa Zaid itu apal Quran? Ra'aituhu hakadha. Kowe aja muni huwa kadzalik keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Sing bener apa? Adzunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok ngono. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha takhrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari ya tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono zahir. Ya lan zahir jenenge fi nazaril aini. Lamane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu ai fi nazaril aini karena mengembalikan kamu kowe wis matek dadi lemah dadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumul ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Itu jenis fi nadhuril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah dadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi finadziril aini tentu menciptakan langit bumi luwih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Finadziril aini atau finadziril makhluk apa? Finadziril makhluk dalam pandangan makhluk. Wa illa indallah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel. Angel gawe kowe cara nurut angel. Nek wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kan kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane? Kan angel. Tapi Allah iku kabeh gampang kun bayang. Untuk bojo elek iso seneng ku angel gawene angel. Kadang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerjekeni yo seneng ae. Iku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Lalah yo seneng. Lalah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darane elek tapi apa? Unik. Dadi wis pangeran. Yo kabeh ku pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe ndelok bingung. Ngono kok paling ayu-ayune nang ndi? Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngono iku paling ayu. Ora gak pikiran gak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Padha mungkin ratu kecantikan Indonesia didelok Afrika yo bingung, wong putih cempek darane ayu-ayu. Ya, tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya, pokoke ning ilmu tafsir ana kaidah, sesuatu itu kadang dingendikane Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Tapi nak menunjuk zahir ya ana akbar, ana ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir, nggih. Napa ilmu indallah iku sawa, napa indallah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Kayak ngene lho misale, aku gawe wayang. Ya aku gawe wayang terus ono, misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Tarub. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir. Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario ya harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu.
Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analogine ngono, paham nggih? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain bangunan. Itu kan kamu tahu sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak kowe gawe cerita ning film utawa cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir ya Joko Tingkir itu lakon, Gatotkaca ya Gatotkaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikate Nabi iku sebelum Nabi ada. Lah analogine kira-kira. Jadi kira usah iskal kok wong modern. Apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad apa ora. Ora ono hadis sing bener ku ora roh, ora kok ora ono napa? Ora roh. Ora roh cangkeman ora roh cangkeman. Wis meneng nek ora roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo donya iku ana secara nazaril aini tentu nabi ku wujud ba'da Adam, ba'da Sis, ba'da Musa, ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya kayak gini kalau misalnya kan tulisan Alhamdulillahil qawil ghalib kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau tidak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti nanam pondokan dulu. Akhirnya kertas sampai pohon di sini. Pohon kan? Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillahil qawil ghalib. Berarti ini kan mahallu nadzorika yang jadi pusat perhatian kamu itu ya mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti wis wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil qawil ghalib. Lah Allah kira-kira yang ngono lah meskipun itu laisa kamislihi syai'un tapi sebab bayangno dari awal hubungannya Allah ya mbek kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon ndi nek ora takekno bumi. Terus umat-umat sing bidol ngene iki digawe, engko piye nek sing nak nabi iso nyafaati nek ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate? Bikin lah wong bulet-bulet. Wis kira-kira ngono, wis pikir-pikir dhewe wis pokoke ngono lah. Nak ora paham kebangetan wah. Bengak-bengok nak muludan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak-bengok. Paling gak kan nak didelok nabi ku adoh, wah semangat. Lah ya masalah ora paham terus ngomong mbek ngantuk maca kan wis ora paham ra semangat kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Ya, paling gak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat yo paham. Tapi kok ora usah dadi santri, dadi kiai, nak paham apa? Ya jadi jenis apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kaidah sitok. Nak Allah ngendikan iku mesti ana fi nazaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi dzat sing mirsani barang ra ketok. Coba ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Bocah kandhanane kok angel. Lane ngaji to, ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah bersifati alimul ghaibi dzat sing pirsa barang ra ketok. Terus mbok arani barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir apa kok muni ra ketok. Indawa gak ana barang ghaib. Indawa zahir kabeh. Mar'iyun kabeh, ma'lumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mane alladzina yu'minuna bil ghaibi binisbat ilaina. Dong yo. Alhamdulillah ya pasanan tenan ya semoga angger paham ra paham enggak nggih niati nyenengno guru. Dadi wong muni paham kemungkinane loro. Nak paham tenan yo paham, nak ora paham ganjarane nyenengno guru. Dosane bodoni. Ora paham kok muni apa? Nggih. Ya monggo pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoni. Nak muni durung paham iku jujur tapi nyusahno guru. Milih ndi? Mending gawe wis nggih. Engko tak istighfarna lah, gampang. Hubungan mbek Allah iku luwih gampang timbang mbek kowe, napa? Ka Allah iku dat sing apian. Lan cara kaidah fikih piye? Atuk urusan mbek pangeran timbang mbek urusan Bani Adam. Mergo haqqullah mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Tapi urusan mbek wong wah ribet apa?
Buakhil ribet. Kamane kowe kodok iku pangeran jaluki sepuro gampang. Tapi nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami apa? Ribet. Ya dadi mulane cara wong saleh-saleh waduh urusan mbek pangeran timbang urusan mbek Bani Adam. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri ana wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhab Sufyan Ats-Tsauri. Kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ana wong desa takok Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, jemben nak sing kula mati sing ngisap sinten?" Kanjeng Nabi kok wong lugu. Allah. Baguslah kalau Allah. Terus wong mulai walai santai mulai. Terus diceluk kan Nabi. Betul rene nah. Kok iso muni bagus piye? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja. Lah nek sing ngisap polisi utawa raja bingung kula. Menungso ribet. Kanjeng Nabi akhirnya faqih hadal Arabi. Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tahu tak gaji, ora tahu tak kei dhuwit, Allah ora tahu tak tulungi, jute selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Piye saja. Jadi Kanjeng Nabi, ya Rasulullah jenengan aku mati sing ngisap sapa? Allah. Baguslah kali. Mulai santai. Kanan terus celuk Nabi. Berdua, piye maksudmu piye? Selama ini Allah hubungan saya baik-baik. Lha tenan majikan mbok rewangi ke kerja, mbok rewangi loyal kadang dipecat. Jajal kita tau ngewangi Allah apa? Selama ini kita tau ngewangi Allah apa? Melok noto aras. Ayo. Melok roan ketika Allah gawe aras kan yo ora. Ayo jajal kita tahu melok roan bangun langit kan yo ora. Terus kowe nguntungno agama yo ora. Yo tetep dikai mangan, dikai ngombe, yo dikai khayal. Bayangno di bojo ayu, bayangno urip sakinah mawaddah rahmah. Padahal kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap apa itu apa? Enggak ada kan? Nak ngerusak iyo. Oh, apa ya dipangan apa? Ya tak malah ini bener wong Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang ngisap Allah. Lho wis bareng wis. Nabi ku penasaran, piye kabeh celone. Betul ya rene. Maksudnya piye maksudnya? Terang. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya iku not ya mazhab. Hadza mazhabul Arabi wa hadza mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikane Sufyan Ats-Tsauri. Wallahi saya ndak seneng kalau yang ngisap saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang ijek ngaudit, aduk mengeran, yakin dong. Wong tuamu nak lagi mangkel, pondokno suwe-suwe jebule gak hafid. Kadang cek ngudat-ngudat apa? Gunane apa tak pondokno 6 tahun tiba dadine ngene. Apa ora ngarang ngudat-ngudat kowe? Lah kok apa ngudat-ngudat piye? Wong wis person aku bakal gak hafid. Dadi ora ngarang diudat-udat kan wis person. Masuk ke 10 tahun yo ilmu motok kene tok. Kan wis person. Tapi nak wong tuamu kan wis dikhayal apa? Mondok 6 tahun dadi khatib. Wah, munggah mimbar terus laris pidato kan duwe khayal. Jebule bareng mulai mendagang kan. Wis ngono bangkrut to. Wah, mesti mudat-mudat nyanyi, mesti apa? Nyanyi. Lan Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal ya ora ngrugekno Allah. Dadi santai wae Allah. Malah kowe goblok ya wis pancen tak tulis ngono cung wis piantun. Sesuai rencana wae. Sesuai rencana. Dadi ki pinter Allah ya ora gawok, goblok ya ora kaget, santai wae apa? Santai. Ya wis ayo saiki wis seneng dihisab apa dihisab wong tuamu? Hisab apa? Liwat malaikat apa langsung? Langsung. Sing ora tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur napa? Sing syukur sebagai pangeran. Khalaqan gawe sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum nggih manane muhu sumsum wa asman balung nggih wa adudan niku iki lho antut ya wong Arab nak darani kene iki napa antut apa pokoke wong Arab nak darani kene iki zira nek mulai mriki niku antut wa urukon lan pira-pira napa otot walahman daging wa jildan kulit wa sa'ronan rambut wis iku lafal-lafal sing nggo nunjukno senenge ning pangeran binaz min kelan susunan muktalifin kang serasi mutaraki ben kang saling menyusun. Jadi gambarnya semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Supaya kabeh ku indah lah. Kabeh ku indah.
Ya kira sembayangno nak cara kiai-kiai nak mlepok iku jarene. Bayangno misal ira madhep munggah nak udan piye ngono. Jarang falek-falek pinter nak bayangno. Piye bayangno nak ira madhep wah nak udan yo ono. Sing ape bayangno ngono ku ya sapa. Wong pengiran ge madhep ngisor iku wis didesain ben sempurna kok malah dibayangno ngono aneh-aneh. Wong nganggur-nganggur ribet deh. Memain sanging banyu dafikin kang dafik manane banyu mani bahasa Arab memain dafik sing metune ra iso langsung yakhruju kang metu apa mak mimpin nisbi antarane iga wataro antarane napa sulam punggung wataro ibilan tulang iga la ilaha illallah ta'ala karimud dat sing apian yes wa anane karim apian romo jenenge karim basa to kang gelar sapa Allah li khalqi mari makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lumane Allah wal mawahibi lan peparing-peparing Allah wis mau selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras gawe langit tetep digawe dhuwit lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut kowe sayang bojomu ngenteni nurut ribet kakan syarat napa wong tuamu yang ngono gayane ngrumat kowe sampeyan wis tuwek yo ngrumat kowe ribet wis ribet wah hubungan mek makhluk iku ribet tapi Allah karimun basata li khalqihi bisa taqaramihi wal mawahib hubungannya selalu memberi guys wa huwa yut'imu wala yut'am adanya ngasih makan padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan wah hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi hubungannya kita apa menerima ngono syukur ora iso wis geblek-gebleke wong ora iso syukur wong puluhan tahun tiga Indonesia sejahtera ngono musibah dilingi musibah ngono gak fair apa gak fair tetap nikmati Allah akbar wa akbar jauh lebih besar dan lebih banyak yanzilu turun sapa wa taala fi kulli lailatin maring ing dalam saben-saben wengi fila sama dunya maring langit dunya wa yunadi lan ngundang-undang sapa wa taala hal mustaghfirin hal minta ibin jadi bengi jam 2:30 jam 3 Allah turun sapa ge pengumuman sapa cung sing gelem istighfar sapa cung sing gelem tobat mau terus ditinggal turu ngisor kipas angin tekno wong tenan hal minta ibin ngono apa ya rapi-piye santai wae la tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum ke maksiat ya ora piye-piye ke taat ya ora piye-piye pancen Allah iku al-qayyum zat yang berdiri cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngorok cek nemene tapi untungnya Allah Rahman ngono iku ya ora apa-apa lane masyhur anekdot ning Madura iku masyhur ana kiai santrine udah biasa kodok subuh padahal ya krungu adzan apa krungu adzan terus bareng kiai ini ning pondok dehem santrine langsung salat kabeh kiai ini ngamuk kamu itu santri apa ketika Allah yang manggil gak langsung bangun ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun harusnya ketika dipanggil Allah tuh langsung tapi saya yang makhluk malah kamu takut kalau sama Allah biasa jebule santri ini jawab jujur karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai iya santri ini jujur karena Allah lebih baik dibanding Pak Kiai nah untungnya santri pas ditanya ini pas Kiai ini didolani master suhu nih terus dikandani Kiai ini yo nek iku bener santrimu oh nah itu bener santrimu kami itu santri apa dipanggil Allah gak langsung jumrega gak langsung bangun tapi nah aku sing gak langsung bangun kenapa ya harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai jawab santri ini santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai ribet sing cerita kula Kiai Madura ya Kiai Madura sing insop cerita kula terus jare untungnya kiai ini mau pas ana suhune dadi rawani ngamuk santri. Oh nek iku bener santrimu ya. Terus jare kiai suhune. Iku santrimu iku saleh boyongmu salim. Seribet. Ya ta yo ngono lho. Urusan mbek kiai iku luwih ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Allah iku apian. Gak ribet apa? Allah iku apian gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Yai. Ini akhirnya waduh mata doang. Nah waduh Kiai mbek Kanjeng Nabi, wong luwih gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodho Kiai misalnya ngene, Pak Yai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Wong mesti ngamuk. Wah, ora mungkin. Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah ana harapan. Karena Kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetep luwih gampang urusan mbek Nabi timbang mbek Kiai. Yakin wis yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar ora dengan kelakuan ini kayak kedaftar jadi umat itu ora.
Ya sing kok didaftarno napa wis didaftar wae. Alhasil kita ben tambah mahabbah ning Allah mbek napa Rasul lewat maca hal-hal seperti ini ya, lewat maca-maca hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat, fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa? Ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa? Unilu. Terus fa'in fa'li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari'. Jadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari'. Mulane ana la yunilu berhubung ingsun unilu. Berhubung nasab napa fa'unila. Mongko ngekekno ingsun hu ing wong al-matalib ing sing digoleki. Falo ra'aita mongko lamun ningali sira al-khuddam ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal aqdam ing atase pira-pira dalamaan. Akeh wong soleh-soleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat waqt jadu bidumu isawakib. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma baina nadim wa ta'ib ono sing nangisi dosane ono sing pengen tobat wa khaiful li nafsi yu'atib ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modu wa abikin minadzunubi ilai harib ono sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngene iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nak niatum turu kipas angin nikmati rahmate Allah. Muga-muga disepuro pangeran. Muga-muga disepuro pangeran. Gusti kula tak istirahat sesuk deres. Jebule sesuk ora deres malah ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu tapi niate ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Aduh. Ngopi yo ora ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane semangat. Aduh, ribet musa wong-wong amatir ini seribet apa? Lah ngono ku pangeran yo ra piye-piye apa? Pangeran yo ra piye. Tapi wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pangeran yo santai wae no. Selama ini kan baik-baik saja to. Nanti 6 tahun pitu dari pondok ya santai. Wong tuamu sing geger apa? Karena ndak sebaik Allah. Napa? Enggak sebaik Allah. Poes hakul adamiyya iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamahah. Pangeran iku gampangan. Enak kok urusan mbek pangeran enak. Mane kula niku seneng dhewean mbek pangeran sowantes. Roh manusa iku pusing. Pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kisir sapa wangke fil istighfari ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan warina dzuyulal hoyahib ing akhire pira-pira kelalian. Hoyahib hoibah manane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya siang. Wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari dzuyul jama'i dzilun ku akhirus syai. Mulane kados sarong ngeten iki sing ngisor jenenge dhailun napa? Mergo akhirus syai' jenenge apa? Dhail. Mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal napa? Mudayyal mergo di paling bawah napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh faqat fazu hale teman-teman wis entuk sapa akeh bila matlubi kelan barang sing digoleki. Karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Ya, misalnya si istighfar yo kasil di sepuro pangeran, sing kepengin tujuan yo kasil tujuane disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrakulan metu sapa ngakeh ridul mahbubi ing ridone zat sing disenengi. Walam yaut ahadun nan ora bali sapa ahadun alqami wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji iki ana sing lakoni. Lakoni lho cung pisan-pisan. Wis ora misale ora bedino pisan-pisan. Paling gak iku tau nglakoni terus nek ketemu malaikat. Tahu nglakoni. Nate ngawur dadi. Pembiro pisan tapi tahu. Lah menara tahu blas iku ribet kan apa? Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ra perkara istighfar niate no. Kere utange akeh, terus eling pangeran. Asline ora niate eling, gara-gara kasusnya akeh. Eling pangeran, terus pangeran dilibatno. Asline ora tau eling pangeran, barang utange akeh terus eling pangeran. Berarti ilinge krana utang ta krana Allah. Eling utang terus eling nek ana Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal ora melok duwe utang. Ngono ribet. Ben rabi ra payu rabi terus ndonga Allah dilibatno. Ya Allah istajib doa. Malaikat kabeh di Fatihah nggo apa wasilah jare malaikat. Aku ora ben rabi kok sampe kowe.
mulane eling pangeran sik, dalam keadaan tidak butuh eling pangeran sik. Pancen ijazah Nabi asline ngono. Jong kowe eling pangeran sik dalam keadaan ra buta. Engko nak pas kowe buta Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah, pas buta lagi. Eling ngono kon mandi pilih dul ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko maha suci Allah taala. Kelawan maha suci Allah taala. Ya jadi subhana iku masdar sing fa'id napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane garis subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu ma kelan suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaane Allah iku raja sing aujata kang mujudna sapa Allah nura nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah qabla ayah lu sedurunge gawe sapa Allah adama ing adam minatini sanging lemah sifate adam. Jadi minat ini buatan ta'aluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng pundi Adam. Mergo nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minat ini saking tanah allazibi kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Ya mesti ya gawe manusa kanggo pasir ya ribet, Bro. Ya misale kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materimu kok tanah sing apa? Liat. Mulane nek tiba iku ya cek utuh kowe. Kok pasir hancur kabeh apa? Aneh-aneh wa aradolan mentokno sapa nabi. Arado mempertontonkan sapa nabi mempertontonkan sapa Allah wa aradolan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane Kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan bakas Jumadil Kubro, misalnya seperti itu. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Akhirnya Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu. Paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qabla Nabi, tapi hakikatnya wujidat lin Nabi, dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logika umumnya. Mohon kula waca tak terus ini. Lah lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini terus dibakas qilahu Adam. Niki kula nate dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kula ngaji berjanji kan entibak gini tibak. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi-mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ra khatam ya mau macani sampean khatam bengak-bengak pokoke iklan apa? Iklan. Kila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila den dawuhno pengene. Jadi Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan. Jorandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa? Pertanyaan. Ya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamislihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Ila den ucapno pengene. Huwa Adam, ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gampangane ngeten lah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dekne panitia napa? Jadi malaikat ya pirsa skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat ya pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji terus pindah turu saka omah pindah ning pondok di bangkon ngarit macam-macam pirsa kabeh apa. Ya ono sing mondok ben ngalim, ono sing mondok ben dadi mubalek, ono sing mondok ben jaduk, iki pirsa kabeh. Ana ra kasil jaduk ya berpura-pura jaduk rambutnya gondrong aku pirsa kabeh. Iku wis pirsa kabeh. Lah aku kok nglarang ya ora iso nek mate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki bendarani jaduk. Gondrong.
Dhisik nek ana wong gondrong dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nek saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda rugi asline rugi karena cara pandang orang beda. Aku jek eling cilik kula nek ana wong jaduk iku terkenale rambuté ora tedas dipotong. Akhire jaduk. Kaya adus dhisik mitose ngono. Aduse pendak syukur ben jaduk. Saiki ya ora pancen males. Rugi pokoke niru-niru wong dhisik rugi. Paham kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakan Allah, itu malaikat takok, "Ya Allah, apa itu Adam?" Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Nah, iku makane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Dadi kila den dawuhno, maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Kula tahqiq tenan ya, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun nggih bab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rilek. Sekolah dawuh sapa Allah? Adamu ta Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, aja salah rujuk lho. Adamu kala jawab sapa Allah. Adamu ta Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu ngekei ingsun hu ing Adam a'lal maratibi ing dhuwur-dhuwure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nganti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe pangeran, ora yo ora Adam. Kila didhawuhna huwa Nuhun, apakah nur itu Nuh? Kala jawab sapa Allah, Nuhun utai nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju selamat sapa Nuh minal ghoroki sanging tenggelam. Wa yahliku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh. Cek sing nentang menal ahli cek keluarga wal aqrab lan kerabat. Sing masyhur ke Kanan mbek bojone napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok yo balelo, malaikat men takok. Nah mboten Adam napa Nuh niku? Ora, Nuh dhewe wis slamet ya mergo Nur Muhammad. Paham to? Nah mboten ngoten Ibrahim sing takok ya brengkel saja takok. Paham? Dadi wong brengkel iki wong takok wis kunane kuno, masuk malaikat kadung takok wis brengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten to Gusti? Ora, dekne nebak-nebak sik, apa? Sono malaikat ribet, malaikat itu kadang ribet. Malaikat yo makhluk kadang yo piye pengetahuane kadang yo piye ora pas. Terus ngomong jo kowe kualat nek ngomong. Lha kok Gusti. Lah awal ge tebak-tebakan nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa nur sing spesial apa? Ala saqil arsy karena nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Ning gone napa saka-sakane aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, nur niku sinten? Nak takok sinten tok kan apik ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Gak jare. Adam iku barokah nur iku iso mulya. Nak ngoten nak Nuh. Ora, Nuh dhewe slamet barokah nur iku. Ya rung dijawab nak jenenge Nur Muhammad. Nak ngoten Ibrahim. Gak Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten to Gusti? Ora menebak yo. Ribet ya malaikat. Ya ribet sebenarnya golekane malaikat sing tokak takok. Tokak takok sapa? Aku rawani golek iki ketemu karena akhirnya tuntas oh. Nah ulama dikei hak. Jadi ulama sampeyan niku nek mlebu swarga mbek pangeran dikei hak. Kon mlaku-mlaku sik apa? Mlaku-mlaku sik. Seminare ora direncana golek kowe ribet. Ribet. Kila den takokno apa ngene, huwa Ibrahim. Nak mboten Nuh, pertama Adam ya. Nak mboten Adam, mboten Nuh, berarti niku Ibrahim. Kala dawuh sapa ora ya ora Ibrahim. Ibrahimu te Ibrahim bi sebab Nur. Ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pas iku urung dijawab Muhammad. Berarti rujuke bihi kelawan Nur iku takumu dadi jumeneng utawa dadi eksis apa hujjah Ibrahim ala ubadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku cek eling mbamun antangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya barokah Nur iku. Cek bantai, kila huwa Musa, nak ngoten ra Musa. Dadi malaikat ngono kok ono, dene mesti ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mau menggurui sithik lho maksud dene kan. Wah, nggih berarti Musa Gusti lho dadi dene cek. Ribet. Napa? Ribet. Sekolah dawuh sapa Allah Musa aku ya anak Musa dulure. Mesti cek keluarga walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad. Ya anak Musa serodok member tapi ku dulure gak Musa. Musa iki habib banget tak senengi nak Musa kalimu wa mukhad. Musa iki sing biasa tak omongi langsung, tak ngendikani langsung. Cek belan kila wa Isa. Nak ngoten nggih Isa. Tapi ning kene jelas ra ono kowe gak ono. Wis gak mungkin mlebu. Gak mungkin.
Kila huwa Isa qala dawu sapa wa Isa te Isa iku yubasyiru sing ngekeki berita gembira sapa Isa bilan Nur Muhammad wa wa tawi nur iki bene dene nubuwatihi ning ngarepe kenabiane Isa kal hajib kaya dene hajib kaya dene alis. Lah iku pas Isa iku pangeran ngendikan Isa yo ora Isa tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah dia. Paham nggih? Dadi guys mirip wa wa bene dene nubuwatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali ibarat idep ambek wong. Lha iku jenenge apa? Wa mubasyirom bi rasuli ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Lagi jujur kila faman mongko te sinten hadzal habib te wong sing jenengan seneng ini al karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqor ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjata lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho apa? Ing iki lan nur bitijani mahabah kan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasarta lan gelar panjenengan ala rosi ala soib ing pira-pira simbol kehormatan. Ajemana asoba yo ikatan, maksud ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis mboten nebak nih, mun mboten nebak. Akhirnya kala dawuh sapa wa huwa tendur nabi niku nabi istakhartu kang milih ingsun ing nabi min Nu'aym bin Ghalib sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Lah nabi iku ya mutu kamudut sapa abuhu abahe nabi wa ummu lan ibune nabi wa yaqulu lan ngrumat ing nabi sapa jadduhu mbahe nabi summa amuhu mongko nuli pamane nabi asyaqiqu Abu Thalib paman kandung. Akhirnya Allah jawab ora iku ora kabeh sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan Nu'aym bin Ghalib manet iku mbahe nabi. Terus sejarah piye nabi abahe kabundut ibuke kabundut terus dirumat bae bareng bae kabundut diruman pamane terus di umat koyo kowe sing arep-arep syafaate nek diterusno di umat sing ra jelas ngene iki sing arep-arep syafaate kon tahajud ra gelem kon qiyamul lail ra gelem tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ya bener sithik wae. Bener nemen-nemen gitu ora bakat wis wae cek. Ya dadi iki cerita niki sanad. Dadi lepas dari banyak Islam modern, Islam kota biasanya kadang-kadang enggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nak Kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir panjang Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua. Mulane ana barang binadzuril aini, ana dzuri hakikat. Ya contoh paling gampang, kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau tidak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, menyebut Mbah Karim, menyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Podo, alam raya ini didesain untuk Kanjeng Nabi. Laulaka ma khalaqtul aflak. Andai kan tidak ada kamu Muhammad saya tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi manggundi bumi kan. Akhirnya Allah nggih bumi se. Tapi tetap Nabi mahallu nadzurillah sing dadi pertimbangan utama. Lha iku benane ana ilmu dohir, ana ilmu hakikat. Yes, iku gunane pasanan iku. Tapi sing nerangno aja kowe kok mbolet mesti bulan ya. Dadi kena makome urung tok ora usah melok nerangno. Engko dadi ribet ilmune rusak. Wis pokoke sementara rong paham tenan wis pokoke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin ke iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses kabeh apa? Proses. Nah, lain arep iso nerangno tenanan terus pokoke mau ono ngaji keterangane iku ono Nur Muhammad. Lha iku piye? Gila wa Adam. Malah kesane alim bahasa Arab ya, wah. Maksudnya piye wis maknane dhewe pokoke ono. Gila wa Adam. Nah, jadi huwa Adam huwa Adam karena ini bentuk sama sih ingat saya pernah ngaji Mbah memang gitu. Huwa Adam huwa Adam. Ayo dong waca-waca gila wa Adam. Gantian. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Qila huwa Adam qala Adam. Qila huwa Adam terus waqaf terus qala. Qila huwa Adam qala Adam bihi uniluhu a'lal maratib. Qila huwa Nuh qala Nuhun bihi anju minal gharaqi wa yahliku man khalafahu minal ahli wal aqarib. Jadi usahno nggih mau se diwaqafno satu-satu. Qila huwa Adam. Mergo qaile iku as-sa'il napa?
Qaile niku as-sa'il penanya, terus qala niku mujawib, dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala. Makanya bacanya ben ketok paham. Paling gak ibu-ibu paham ya. Wae macane qila huwa Adam aqaf, napa? Terus qala ben keren napa? Qila huwa Ibrahim qala Ibrahim bihi taqumu hujjatuhu ala umbadil asnami wal kawakib. Qila huwa Musa qala Musa akhuhu walakin hadha habibun wa Musa kalimu wa mukhatib. Qila huwa Isa qala Isa yubashiru bihi wa huwa bayna yaday nubuwatihi kal hajib. Qila faman hadzal habibul karimul ladzi albastahu khullatal waqar wa tawajjatahu bitijanil mahabatil wal iftikhar fanasharta ala ra'sihi al asaib. Qala huwa nabiyyun istakhartuhu min Lu'ay ibn Ghalib yamutu abuhu wa ummuhu wa yanfuluhu jadduhu thumma ammuhu syaqiqu Abu Talib. Allahumma shalli wa sallim ala langsung. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. In qila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu. In qila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu. Kullu rajana bi kulli khairin wastama'a al-far'u wal usulu. Kullu rajana bi kulli khairin wastama'a al-far'u wal usulu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Laulaka ya zinatal wujudi ma taba aishi wala wujudi. Laulaka ya zinatal wujudi ma taba aishi wala